Loh. Nggon aku kelo nit. Alah gah. Sisa nggon aku wetel nganu sekete. Ya kok ndek ora kowe kira malah ngongkon lho. Males aku ki. Males ya wis delokno ae. Disemprot lho. Ya semprot nek gelem. Lah bojomu nandi? Ora neng. Halah. Wis tak kancane wae lah. Nyata kae. Gah. Yo kalungan. Mbok ngewangi-wangi lho timbane ngoncen ndogrok tok. Lah kon ngancane apa penak ndogrok ngene penak kok. Sabiatel sikilmu kowe ora gelem ngalih. Mau dikacane miso wae lho. Kaya udur ae timbang nganggur ya ora. Mijeti aku ora ndasku mumet kok. Lah aku ora nek nganggur aku. Mumet ora kowe kan nganggur kene kok. Wis kan kowe pijeti aku piro? Piye lho aku nyata kayak kalung Mas iki. Ya gorene kok lebaran. Iki kalung Ngene. pirang gram nih. 10 gram. Awakmu panas lho, Mbak. Heeh. Harus berapa gram? Aduh, tak beli nih. Mijeti ora. Bakal kulin-ulin ora. Ora suara apa ora? Kok kayak bakal Mbak, jajan, Mbak. Mbak, tuku, Mbak. Rek, tuku, Mbak. Oh iya aku enggak nafsu mangan iki pengen jajan. Celora ya. Kan rene ya ora. Gendara. Seno. Wah, kontaknya pas ini kan. Motor ya. Mbak, enak lho, Mbak. Iya lah. Aku ngelek. Aku enak iki, Mbak. Ya sabar. Maling. Motor munit. Kok maling? Nih aja nih. Maling ki saiki ki dilindungi. Kok lek mbok gebuki kuwi sing dipenjara. Terus kepiye lho, Mas? Digontak. Berita viral kuwi ta? Ora. Kuwi sing dipenjara lho, cah. Emang gelem kowe wong penjara. Ya males apa ya lho, Mbak? Iya. Wis lek Oh, gowo. alah, ini Piye iki? dikasih, dikasih. Nggawe. Ya wis alek gowo. Gowo. Dikasih nih. Oh, kok malah kuwi sing dipenjara. Masa iya, Mbak? Iya. Ini yang ngerti beritane sing gebuki maling iki di penjara Eh, kok. kan? Iya nek Kan kabeh gebukan, viral. ternyata nggak percaya. Walah, aku Nah. nggak motor no. Ya mbok gebuki ya ora ngetep lah kandang. Malah wis. Kan saya Saya motor tua ya. Di kelas kene. Ora mati lah. Wah, lek suwine. Alah aku disalek. Sabar. Sik ya, tak rono sik ya. Mane piye? Wis tak bayar. Seneng ta? Seneng. Lah ya wis. Apa iki? Iya, ya. Ah, ya. Ding, untuk motor. Piye aman to? Aman to? Aman. Wis go balik. Go balik aku tak rono lanjutne mangan. Kebalik Aku lagi? tuh mau, heeh. Piye? Go balik wae. Kau balik. Heeh, wis dah. Eh, kau ngomong caca sepenting aman loh Iya, ya. wis tak dhek wis gak anusan. Piye? Wis percaya karo aku.